ngomongnya orang ngerti dalane. Aduh, sajak banget iki. Dapusi Pak Puh malahan kon muter-muter. Asem pancen karika. Wah, tak dapusi kowe. Tak kon muter-muter ben karo olahraga. Padahal arep tak jeki numpak motor. Walaupun main nang kana. Bajindal ki Pak Puh. Paling gawe jokes kebangetan. Ora iman karo putune dhewek iki. Wah, waduh. Pak Puh kebangetan iki. Engko tak ngomongna bapake. Wah, ora wedi karo bapake kowe. Engko rikamen sekali digeplak. Wah, bapake kowe minta geplak nyong kasih ora sekolah seminggu. Ora usah sok-sokan. A few moments later. Bapak boy, arep ndongeng apa ngene? Bajindal mau nyong dapusi Pak Puh. Wah, emangnya dapusi apa? Hehe, anu ora sida. His kau ni ora genah tak ora wae jatah engko lho. Hus, gencelek usah ngomong jatah-jatah ora ilok. Oh, koi sih mijar ngomong jatah. Lah kan maksudnya nyong jatah kue terenak di bumi. Loh, kudu ngalihna pembicaraan iki, bahaya. Apa yang dongengan apa ya? Dongeng apa? Walah, boy, sehat kue. Waduh, rai prindapan. Weh, saiki nyong duwe lagu iki, gak ngrungokno apa ora? Ya, kintil cahyo, kintile cahyo. Iya ha, kintile cahyo, kintile cahyo. Waduh, bocah somplak iki. Kintile cahyo kok digawekna lagu. Saru. Tolong. Sorry Pak Poh, sorry.